Bu Kulon. Lha pun kapok temenanan Bu Kulon. Iya, ulun kundur makayangan bareng lawan Manik Moyo. Ayo Bathara Guru, monggo ulun kula dherekaken. Iki dong apa ya? Wong edan kowe iki ngopo to Bagong? Lah kok dadi angkartimu kaya ngono kuwi ngopo? Weh, angkarang ya sing jeneng wong gugat. Wo. Lah nek men kepengin ngerti bapak kula saka jebul asline bapak kula ya niki. Iya. Mung dumadi saka ayang-ayang. Iya. Pun trima kula. Wis ora masalah. Nganti wit sore gawe geger kok entek-entekane ming. Didongke ngono kok wis. Lah mau ora wis dinaene ngerti karo Bathara Guru kok isih mesa ora trima. Karang sing kula ajam niku pukulun Sang Hyang Bathara. Tenang. Menang kok tenang. Oh tenang tenan lemu banget Gong ora. Oh babi glundung kaya ngono. Heeh. Iya. Mugi-mugi sedaya kali sing sambikala. Kula sampun ngestokaken dawuh. Bagong pun padhang pikire mugi-mugi sesuk ora gawe masalah melih. Nggih, Pukulun. Pukulun maksud. Nggih, Bapak Semar ngestokaken dawuh. Ndereng sambikala. Iya. Kali nyuwun pangestu nggih, Pak. Piye? Kula wis ajeng purna. Sesuk kula ajeng nyalon melih. Tak sebdake dadi kowe isih dadi kepercayaning para kawula Bagong. Ngestaken dawuh Bapak Semar.